Musuh. Aku. Wong ayu. Ora mbok tuk kok Walah. tuk tuk. Ayo dong dong. Ojo kaget yen aku sing teko wong ayu. Edan suarane. Pilopati pamrammu Prabu Gupala prajuritmu ya wis resik tanpa tilas. Edan. Tinimbang sliramu ketut tak pateni luwih becik manut kalian pun kakang ya Yai. Matane lho, matane. Toprak matane. Kene ae lho. Mosok toprak ngantek kejelungup. Ngematke peran Pak sutradara. Peran ya peran tapi ya ngantek kejelungup. Mulih tombok ndas malah. Ki ndene sutradarane ngono ya. Kula tenang. Ayo oke. dianu. Nganggo sarana ingkang ngono ya. nganggo sarana becik kowe ora glerem. Iya. Senengamu dadi kang kaya mangkene, negaramu dadi Karangabang, bot-bot tresnaku marang sliramu. Saiki sliramu dadi wanita boyongan ya wong ayu. Ngomong piye? Mbok kan ngomong piye Lah dek? sutradarane lara ngongkon aku ngomong. Mbak, sampean ya. Ora bisa Bandung. Aku ora gelem dadi bojomu Bandung. Heeh, Bandung. Lho, Kok kowe arek heeh tok? Kowe muni ngono. Oh, aku muni. Ora sudi Bandung. Oke. Loh. Ora sudi kok oke. Ya kene kan tegas ngono lho, Tegas, wanita Wibowo. tegas. apa Bandung kurang sugih? Apa Bandung kurang sekti? No Bandung. Apa Bandung kurang bagus? No. Banjur karepmu piye iki? Bocah. Kowe rasah cengengesan Bandung. Masa lho, guyu laren kebablasan. Guyuhe kok engsele nganti ucul. Iya. Ora nyawang yen Bandung lagi duka sawangen iki apa nggih? Iki apa? Aku ah. Lho, pusaka. Kabeh sing tak cekel jenenge pusaka. Iki apa? Pusaka. Apel ngene lho. Jambu. Oh, matane. Mbok cekuk ning antem untu. Wong ayu, Bantung nesu ngamuk. manut kalian pun kakang tak boyong Ora! menyang. Saya kok padha guyune iki. Wah, kowe lah Seneng bati kowe. Bati kowe. Ora masalah. Gila. Manut kalian pun kakang. Aku gelem mbok boyong Bandung. Nanging aku duwe bebono sing kudu pacane ning bengi iki, Bandung. Jaluk amu apa waton ora njaluk mudune lintang lan rembulan ning kudu manut karo aku. Wong ayu. Pengen bebono. Banjur jaluk amu apa? Abakmu lho Ora cor. ngerti. Abape. Nah, diomongnya aku ora gelem rabi karo Bandung mergo abakmu lho Bandung. Sampean gak pisan Mas kok. Dan kowe iki lambe apa iso barongan? Tapi ngene nih. Aku ora gelem dadi bojomu, aku ora gelem dadi wanita boyongan Bandung. Banjur karepmu piye? Aku duweni bebono. Jaluk amu apa? Candi sewu sewengi kudu dadi ana ing bengi iki ya Bandung. Kaya mangkono, bot-bote tresnaku bakal tak usadani. Kowe nodi sepiro digdayane Bandung Ora Bondowoso. jane ora jongrange aku kok kowe ta. Ojo. Banteren nek kowe blagluk-blagluk. Bocah edan. Banyak urung Jawa lho. Sik bocah itu urung Jawa. Carane kok ya. Kayak kowe iki bocah edan kok. Ngemong kowe iki. Prowadyo, holo. Hei. Mulai. Mulai, ojo. Iki lho janjine, iki lho janjine. Candi sewu dadi. Tok tok. Sawangen wong ayu. Apa sing kok karepe wis kasebatan wong ayu? Wah, edan. Etungen. Oh, Endi to Bandung? Candi Sewu dadi Candine ngendi? Mosok wis 1000 pas. Masa wis 1000 pas. Dihitung.
Sira lho 400. 200. 500. 200. Loh, kurang sitok 990. Candi kurang siji Bandung aku wegah dadi bojomu. Apa ora kleru nggonmu ngitung? Ora. Ora Kurang mungkin. siji kandamu, kenepe siji kowe, Jonggrang. Nek anu nutuki aku. Oh iya wis dadi patung Oh, mak iya, meneng iya, kowe. patung. Patung bebas. Alah Wong dadi wedok wani karo wong lanang. cara aku dadi Bandung langsung tak ambung kowe. Mandak patungnya ora apa-apa. Ndang kowe Bandunge ambungen mlebu polisi we. Ora apa-apa wani ae aku. Lah, tapi lampune pateni sik. Entang iki. Iki penere ning sendi iki. Iya. Dah, Apa? patung ning kene iki merusak pemandangan. Lah kudune. Angkatan rono. Yo angkatan dhewe to. Aku Masa Bandung. sutradara mbok angkat-angkat iki lho. Aku wis dadi rol. Jatuh nong kayak aku lho. Ambruk, Dok. Ambruk. Nah, sik aku tak njajal mic. Entek nono kono. Miku rada ora patek penak, ketoke penak iki. Halo, halo. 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 Mik. Oh, zaman biyen mik batok ngoten iki. Oh iya iya ning dhuwur. Mike ning kono. Mik endi? Halo. Mik sing endi ta? Kuwi lho ning anding speaker. Mari, mari. Tok tok tok. Mari, gak ayo ndang wayangan. Lho, lah urung mari kok. Piye, aku iso ngatosne ora iso ngempukne lho. Mari. Masa dikomjet gak empuk. Ora, iki nanas iki nggo nanas. Mari. Tok tok. Tok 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 tok. Tok tok tok. Mbah Lurah nyambut kolore Mbah Lurah. Arep kok apa? Loh, Ponorogo kondang kolore warok Ponorogo. Lah iki disampluk kolor mari iki. Lah yen ora ngono ki engko mandek terus mboke kaget mulih Kowe kok. iki lho, kan kowe iki lho. Kok teles to, Jo? Kayak cemplung banyu ae. Heeh. Mari lho. Loh. Ayune tumpuk unduk. Ta. Etan. Kowe nyanyi. Apa kok iso? Ganti aku Yen sutradara. sinawang cecer langkung sak solae gandes luwes merati gawe sengsem pandulu manutosi rasun pon dong. Nggih, bawane swantene sae nggih Pak Eko. Nggih. Ah, tibane nemen. Nah, Nemen. Nggih to, Pak. temen. Tembange to? Nggih. Kowe kok ngatur-ngatur nemen iki jamu piye to? Lah wis kadung dibawani lho niku Pak Bos. Sapa sing perintah nembang nemen? Lah iya Bocah nek sapa lah. sing perintah nembang nengen? Tak biacok pisan kowe iku malah. Nemen kok iso nenen lho.